Kurang piye piye. Es. Nyapa Mas? Oke. Nyapa? Lek deh. Ben atek krungu tak doh. Nyapa Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jengkleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Anu aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini Si gagah ngono. Dilokne kok Apa nek pocong. njukit Priyayi kok. ya iya apa? Oh, iso. Ganceni. iku aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sik sadurunge anu Mas, sadurunge ngendika kata-kata jenengan teng inggil mboten napa-napa kok. Pangapunten lah menika piyai sepuh-sepuh ingkang wonten ngandhap lak jen mboten sekeca. Anu mboten niku sampun mengizinkan kula. Alhamdulillah. Nggih, Kepareng nggih. Kepareng. Yen pangapunten nggih, Pak Dik. Pangapunten. Nggih, heeh. Anu iwangno ning dhuwur sik, Mas. Heeh. Iwangno ning dhuwur sik. Eh? Kowe mencolot rono sik terus iwangno adimu. Nah. Apa yang munggah? Iya, anu kene Mas. Ini tak gancik dulu Nah. Ini rapi. Walah, ngaten mah. Mosok masuk gaya. Gini. Pangapunten Den. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah jebul kula tasik saged silaturahmi kalian Piyai Kalibata. Ngaten nggih, Mas. Nggih. Saben kula bidal nyambut gawe wiwit brangkilen ngantos bangitan. Nggih. Liwat kula nggih margi ngriki. Oh, mriki niku nggih. Nggih. Wah. Jer kula nika angen-angen. Hmm. Kalibata ki kok urung tau to nanggap klitik-kluthuk kula ngeten. Loh, malah dereng nate. Dereng nate. Hmm. Ning rikala semanten kula teng jero kendaraan batin. Muga-muga Kalibata niku diparingi seger waras masyarakate. Nggih. Dipun paringi sehat masyarakate, dipun cedhake rejeki sing lumintu masyarakate, jer benjang saged sedekah lillah nyodakoi desa andum rasa. Nggih. Alhamdulillah pikantuk mandat dalu niki kula saged nderekke panjenengan. Ngaten Mas, panjenengan nembe sepisan niki kula nggih sepisan niki. Dadi niki perdana kula kalih panjenengan sowan Kalibata. Kula yen padha-padha ping pisane ben piye amprih sok iso lumintu nyambung terus kalih masyarakat mriki. Awake dhewe kudu duwe resep. Weh, ngaten nggih Ben Mas. taun ngarep tetep akbar kalih klitik-kluthuk kuncine kudu siji. Napa Mas iku? Aja didol larang. Ngono. Cocok nggih? Cocok kono ya turahe akeh kok ya. Mangsane. Pangapunten. Masyarakat mriki menika masyarakat ingkang cerdas. Nggih, leres. Masyarakat ingkang majemuk. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih. Nggih. Leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten iki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kalibata. Nggih. Karena apa? Masyarakat Kalibata ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan. Antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk tangan untuk masyarakat wonten Kalibata. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat, Mas. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki, Pak. Kula nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun. Dadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu nih, harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yen wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Ya, Lho nggih. niki Mas. Mula niki dal kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah mek nyekel mik ngene tok njaluk 10 yuta ki lho.
Ayo nyekel mik tok ngene iki 10 yuta kowe iki. Masyaallah. Ora paham kowe. Loh, paham pripun? Meneng iki malah larang. Lho kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak? Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya berarti lek meneng ki regane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok iso. Kok emas rupane kaya blonteng ngono kuwi lho. Pangapunten Mas. Kados pundi Mas yo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumenglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong ya budal ya bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jarik padha, batuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Ah! Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, wedakan barang sih Mas. Loh, Piye? Kok gawe wedak barang. Lho yo no ben ora pucet no Mas, piye to? ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Lho. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Biasane iki natural. Saimu rada laris iki wedakan barang sih. Lho yo no, harus Mas, no. Heeh. zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disyuting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disyuting mosok dalang muda kok terus kulu-kulu ngono Heeh. ta Ya, Mas saya- Joklite kan yo mesti wedaan rembet-rembet to. Nggih, no. Aku yo wedaan rembet-rembet disawang wong akeh. Dan cenderung panjenengan wedaan ketok bagus, wedake pas. Mula nggih ngoten tipis-tipis. Lah kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak ngene iki piye? Kok ora apik belas gambaranmu iki lho. Nah yo. Tukang Malah koyo bluluk ngene piye? tukang mancing. Masyaallah ya. Mas Piye? Heeh, Mas yo. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati terima kasih sedayanipun. Heeh. Alhamdulillah saya itu bangga pada malam hari ini Nggih. main wonten ing Kaliboto. Hmm. Dalam gelar wayang kulit ing dalu menika ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit, Mas. Oh, kok ngaten, Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok sakit ngaten lho? Kulo niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Hmm. Wayangan ora kaya ning Kalibotong niki. Bedane apa, Mas? Enten hadiah jebule. Hadiahnya kan boto? Durpres po. Durpres, hadiah Loh. utama sudah disediakan oleh Lah. Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki ngendikan- sedakoe gede, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, ning Nggih. insyaallah mulai iso nggo hadiah. Aku karo Mas Joklite kurang rohi. Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti Heeh. jenengan niku nun sewu. Pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto Mbah Lurah. Napa Mas? Hadiah utama menika sepeda motor grand menika sampun cawesne Matane. Kae weke wong delok. dudu hadiah lho. Dudu. Aku durpres iki, Bu. Wah, masyaallah. Nggih to Mas, nggih to Lah Mas. ngene iki celintisan. Rintisan. Dudu hadiah lho. Tak Kae kira iki nek- sing mirsani. biasane iki lek dekek ning ngarep iki motor iki hadiah biasane iki. Lah kae jajal domno nek ora pengen jejeg cengelmu kowe. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekone sore mesti. Iya no, ben mangguk ngarep kok. Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah wong Rembug arep kepiye-kepiye Mbah Lurah ki piyayine jenjem Nah. dimenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampeyan diparingi sepeda motor, terus enek katoke sampeyan milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah. Kon milih? Terus kon milih Mbah Haji Karnoto maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wingkun Pak motor gak katokan. Gak katokan. Gelem apa ora? Nah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Ah, berarti ora duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel, Mas. Ngengkel. Berarti yang cukeng sampean milih sepeda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijolne sepeda motor kuwi tak ijolne sepeda motor lanang. Terus? Lah nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep aku ora katokan, nggonku tak cemplungne tangki. Ora ketok. Mlebune iso, metune kangelan. Apa Lah yo- nggonmu ning jero wis mbembeng kok. Apa yo Paham berarti tahu kowe.
Dadi kowe tahu. Sembrono. Iso celintisane lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti wong kuwi nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye dhewe kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah iki wejangan terkait kejawen Mas. Wong Iki. Jawa aja lali jawane. Leres pengendika Leres. panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang. Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Mas Lunduk. Jelas ke? Wayang. Mayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih, Iso ora kok. sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sak badone salat ngisa, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembayang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang merbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar. Wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen, lajeng dipun cepaken wonten debok. Debok. Lah, aja disawang mung niki debok wujudipun, nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Debok. Jelaske, Mas, jelaske. Jelaske. Aku nek Sampean debok. Debok filosofine apa Mas Joglutuk? dembok. Oh, aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini lho. Membawa nama baik Desa Kalibata lho. Ning kene sing ngejak aku lho, aja ngisi-ngisini. Dalane aku iki. Nggih, nggih, Mas, nggih, nggih. Lho dalane. Cak-cak ora. Yo cak segundulmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Delbok. De menika saka tembung ndelok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar ajur ajer. Ajar ajur ajer. Wong ki aja sok gampang nglarani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Nggih. Dijiwit krasa lara, aja Aja sok. njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, Menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Ngombe Ayo, sih, nah, ngombe. ngono, Ngombe. Ngono. Dadi ngeten. Jer basuki Mawa beya. tutwuri handayani. Handayani. Suradira Jaya Dayaning rat Wong urip mung mampir. ngombe. ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados ngono. Sedumuk bathuk senyari bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, ngono. Kuwi tak jelaske ngono ben Sedaya ngerti menika. ngono lho. Sedaya. Ajining diri Saka ati. ajining raga, Saka busana. ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungsa mung mampir. Menus-menus kakean Mung dosa. mampir. Pelpoken. Oh, manembene Oh, apa ya iki? wis ngerti to kok iso. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok. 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 Hmm. Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho, engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Ah. Wow, bersih. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. omongi aja nyak. Nulari ya tinggal. Wis tak omongi aja sing elek. Aja sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. tulisannya bok itu lah B. Lah, ya cok nang ya. Aja ngenyek, Mas. Bok, Iki buk, buku. iya, Ya, ya, buk ya. itu arti Buku artinya? Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kalibata generasi bangsa ini akan senang sinau, sergap sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembunge mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kalau wau, Mas? Delok, Delok siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika buk. Bok ki kotak, bok ki ada. Iya, iya. Ada buku. Nah, Wah. niki, Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Hmm. Mula cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Nah, kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo, Monggo, Mas Joglutuk. Kelir. Aku nih ya. Nggih, sampean. Menika saka tembung kekeluargaan. Amin, amin, amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo.
beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insyaallah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitesaken. Nanging kelir menika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayore artine apa? Artine Mas Kluthuk. Monggo, gayor. Ga menika saka tembung gagasan dan ide warga masyarakat insyaallah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Iyor, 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 iyor. Iyor. Yor kuwi hurufe Y O R. Y-O-R. Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. O ki orangnya bijaksana. R ki rasa siji lan sijine ora beda-beda. Kok yo iso itu. Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong nom pindha srengenge yen awan bengi dadi Bulan. bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk kaya Blencong. Belen menika blenjani janji. Nah, Beliau Mbah Lurah ora bakal blenjani janji kalih warga masyarakate. yen iya Yen ora ya ora. mergo piyayine sok Sok. Nah, ngono. Cong. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mumpul Nesu, gedeng aja. nesu. Lah nesu wong kowe mek teko tok. Udah gelan saben dinane banyol aja. Banyak ya banyak Emosi. bos. Lha iki sak nggon-nggon empure mumet kok. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas. Apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Oke, Mas. Situasional kene mek teko-teko tok lho, Bos. Lumakune wayang gumantung saking Dalang. dalang kuwi apa, Mas? Ngudal piulang. Loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar iki bayaran. Iso lho Mas Jo. Ngono ae. Iya. Wah, aku ya iso. Nika wonten pengrawit. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame ya kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit. Ke hulu. Berenang-renang. Kemudian Loh, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik. Membela yang benar. Lek bener oleh ora dibayar ora dibela sik murah. Stop percaya aku ya. Iya. Apik. Stop. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerjasama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to. Ya temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan ki ungkal. Nggo ngasah. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen mungkin ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to. Bos, Nah. ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negatif thinking. Lah asumsine opo? Loh, Marangi. Ngene iki kowe iki gak nggowo aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah kuwi lho. Urung mambu wong wedok lho. Lah, wis salahmu. Lho. Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun napa? Lah kok tapi nek dalang Joko di sini iso menempatkan diri. Wis nggone wis ana kon ngubah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Oh. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja keguh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lha nggih. Heeh. Tegese ngungkal rasa. Rasane jenengan kudu dikuatne. Aja keguh karo ngene-ngene iki. Ora ngene iki nggo rekan kerja ngene iki. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep segodhok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Tek jenengan dhewe. ning jaba kok ketemu soto. Aja mangan soto. Tetep dahar. Tetep segodhok, Bos. Setia ya. Mergo tek jenengan dhewe. Metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe ngomah nek segodhok dhewe. lho kok metu ketemu capje. Lah kuwi enak icipono sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran ini no saya.
Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to? Aku iki ngenut awakmu lho, tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene iki. Kon dene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. pas Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin, amin. toki toto-toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kali boto Aduh, tepuk tangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masyaallah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok Kasepuan. tok lho. Lho. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto, sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngapa, Mas? Kok lek ngelem dikira pemadam kebakaran. lho. Alah, contang mungi kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Lah iya blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menyambung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakatnya. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT nera salat ditapuk lambene. Ngono kowe. Iki RT Kene sregep kok. sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditapuk rasane ben seneng ibadah, Bos. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu habluminanas habluminallah. Betul. Ya manembah marang Gusti Kang Allah. Aryo jagat ya mbuti itu ya hidup bermasyarakat. Masyaallah. Ngono. Berarti saya yang ngene iki ya. Lah iya lho. Pamane Bang ini. acarane bengi iki bersih desa. Pamane. Nimbali Mas Akbar supaya gelar budaya. Bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Ayo. Kuwi. Terusno kok Kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Insya Allah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyapa. Apa? Apa? Nggih. Nyapa kok iso. Tak culek mripatmu kok. Insya Allah bakar noto panjang yuswa. Amin. Singen. Salatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Aku berharap warga kene tetap rukun. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos gawe sik tak pikir Bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Padha golek pangane dhewe. Iso didisiki iso nesu lho. Nesu padha dagelane kok iso. Aku pikir Bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki, piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Awe yo. Yo. Salatullah. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti.
Sukuane tak sawang kok ana roti. Ya. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin, yo. Tak sawang Ya. jajane sih ana lemper. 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 Ayo. Lemper. Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper kok cilik-cilik. Tak tapui ndang cak-cak ngono. Ora mikir. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kan lho ibu-ibu PKK len guyu. Lho iki bukan mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun Iya, pasti oke. pakai Pasti pikiran. mikir. Oke Pak Akbar, oke Pak Akbar. Tak sawang jajane yo ana lemper. Desa Kalibata menjadi barometer. Sip. Pyaine pinter, ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Ya. Salatullah, salamullah, ala toha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin. Isih ana sukuane jenenge jeruk. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, nggih to, Bang? Iya, betul. Ayo. Sukuane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Wayangan bengi iki yen tak delok mesti gathuk. Pyaine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin ya Tab. Salatullah, salamullah. Ala yasin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kalibata tansah nindake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Nah, iki lho sing ape iki. Ayo. Ayo ndang cak-cak. Ya mung Mbah Lurah Karnata pejabat sing tak sayang. Iya. Kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi, ora enek sing prengus. Abdareng jejer awakmu lha kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh Mesti kok Oke disalahne. kok tau gedeg aja nih. Aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. sinergi. Sinergi. Ngono. Dadak-dadak ya Loh, untung ya. ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Apa kumpul-kumpul ki apa? Pek ki apa? Ya seneng Kuasa lho. Kata-katamu itu sing jelas lho. Mudah-mudahan Hei, semuanya dapat lingkungan dari Balena, Mas. Matur nuwun. Ayo. Matur nuwun Ayo. untuk sedaya panitia. yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe iki cakepamu kakean. Kudune ngene lho, Jajal. Mudah-mudahan Mudahan alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh. oh kamu ya bodoh. Jakle ali-ali. Cangkemmu. Lho ki yo mbok ngajeni. Wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Yo, angel lho, Mas. Jenengan Jajal. Ayo. Jajal. Ya. Mudah-mudahan Tahan mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa.
Padha ki. Iya, pokok sembrono wis. Ya kene ngambil satu. Ah. Sindene. Ya. Mbak Yovika. Yang tengah. Mbak Yovika. Yo. Kene Mas. Tengah. Ya. Kene. Tawasalna Hey. bismillah. Yo. Wa bil qadim Ayo yo. wa kulli bi ahil bab. Mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakale bakal mulih, untu ompong bakale bakal ngerong, pipi kisut. bakale mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti Mas. Ngerti Mas? Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine kuping enek Enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah kuwi apa fungsine kuwi? Kok kuwi sing untuk gathukan kuwi. Hei. Mangsane teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Saman- pun sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar ndi? Astabrata. Sanggar kula no. Wah, ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki ora ndek sanggar kowe. Iki keturunan dalang ya ngasta dalang. Keturunan sinden ya ngasta Sinden. sinden. Heeh. Kabeh iki keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye jajal? Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya, Oke. menjadi komedian yang kesenian tradisional. Oke. Alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah. Melu seneng Mas Jo ngene. Nek ya ora entuk sombong. Ojo sombong. Kabeh lak ming amanah Ya kok. Mas Akbar, Piye nanti piye. Kok tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah. kemiskinan, Oh iya kemiskinan. tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono? Jlentreh piye Mas? Oke, tadi bapakku biyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Oh alah menurun tegese. Menurun. Oh lah kuwi telah derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene Dok. Nggih. Nyuwun Aku tak- larasipun Mas. Lah iki lho. Anu nyuwun pilok barang kemawon. Cobi. Jan masa berata iki jan. Masya Luar Allah. biasa kok. Nggih, nggih. Kula Pilok biasa Mas. seragame jan Aku biasa. saiki jan anyar. Pink Mas, pink atine pink. Loh, sehati Loh, loh. awake dhewe kan ngene lho. Wah. Nah, Dadi awake dhewe termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene Nduk ya, Nggih. coba tak engko tak anokke. Asmamu sapa Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. nyapa to? Bocah wedok ki lek rambute ning bathuk ketel Mas Akbar. heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Ya Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tembok. Nggih. Sok kala nun sewu jerabut-jerabut kene Nggih, tengah kae. Insyaallah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Nek enek brengose tipis. Rabinen Mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insyaallah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah bojomu ke kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis sekali entek. Roh muntek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lek tuku ning gone online. Enten lho iklan ngeten kok. Ya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Ndek iki tak tukokne. Masya Allah. Ditetesi ngeten Mas Akbar. Hmm? Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndeletekne. Saimur raine wulu tok saimur. Berarti wis buat rabi nek. Kowe tak lho. Iki lho anak genderuwo ya aku ya. Layakno wingi aku mlih ke Surabaya bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang e. Nah, koyo kucing anggura lah. Kucing anggura. Saya riwuk-riwuk. Kowe lambleset tenan kowe. Nah. Bas. Karane wong akrami. Lah ngono lho. Sama wis Dik. Pasangan baru. Dereng. Alhamdulillah masih single. Single. Iya. Ngene iki suwe. Loh. Jangan
jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul toh, Mas? Yang penting itu karir di panggih ngoten tadi ketika Leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah, iya, iya. Jadi aja wedi, engko lek terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan enggak paham. Terus sisi perekonomian beda, Mas. Iya. Sampai nek si ijen bayaran terus jur sokolo akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus ge hura-hura. Bingung sami. Nek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki mayang lung langsung bojo. biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit dhewe. Sakniki wis golek pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa ngono Ya maksudnya? bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh lho to. Iya, wis oke banget. Kuwi bukake jam pira? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah buka toko ya budek jane iki. Loh, dasare iki lho buncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil to kuwi. Oh maling to. Dan gara toko tutup lo dibuka lo bojoku sek nyembolong apa. Ayo Mas yo. Tutuk banda tutuk rupa. Bojoku mbiyen yang wayu ini kan. Bah. Tenang. Ini zaman perawan ini iki. Sumpah, bojoku mbiyen ngene iki. Apa iya? Oh, bareng sakimu ya. Iya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa nek trimo coklat yang gopo. Bojoku ki tak tukar lensa ki putih. Turune begitu melek. Lah kok malah kaya anak kuntilanak aku ya. Amung Nang. ati pawi. Bojoku mbiyen ngene iki sumpah. Iya. Bojomu apa? Wong saiki awake malah kaya telo druwo. Biyen iki cilik sumpah mbok picek to. Awake kaya telo druwo. Biyen iki rabi karo awake sakmene iki lho. Alah, Bareng saikimu anak loro ya. piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglembreh. Wis pon deledek. Lah kaya brongsokan tewel no. Wingi malah mleking Jogja kali kula Mas Sabar. Ditukokke daster murah-murahan rega 20.000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi Mas. Gede. Dastere dinggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Terus? Pas nyegat etek. Kula tangi turu. Lho, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek renek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ki ape ngolak nggo nangka. Blikum. Coba Dok teruske Dok, sampean Dok, coba. Cayu. Sik sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya bar diangkat dadi pegawai toh? Oke. Masya Allah. Dinas saiki jari kru-kru pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih, saya mau neng Kapolsek Udanau. Masya Allah. Polsek Udanau. Polsek Udanau. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono? Ya. Lho. Nyopet kecekel nih, nyopet kecekel. Tak kira nek dinas. Pak kira nek polisi. Taman ki nyapa toko susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane kadung aku tas ketir-ketir kok iso. Suaramu Cahyu Cobi. Coba. Ya. Mbah Lurah. Ngene. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo kakeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Anggerane oke ngono ya. Mas Kluthuk. Sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah. Kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insya Allah Mbak Karanto tuh ikhlas. Nah kene kok Beliaunya iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono. kok iso. Sehat selalu nggih Mbak Karanto nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu, sehat selalu. Pak aku ngatek ngumun Mbah Karanto ki
awake dhewe iki pira-pira ora tau dinyang. Alhamdulillah, yayine iki blobo kok. Pira Mas Jono? Sakmenen ngenyange ora Mas? Belas, alhamdulillah. Saestu. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cari elek ngenyang dridile ra wong. Ayo cari iki. Anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara lah kuwi. Nabrak cengelmu. Yo. Nembang Lambung aku iso mbleset kok kono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Ayo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, ngono. Kursi. Ben fokus nek nembang bawa iki lho. Dek, sampean sini, Oke, Dek. siap. Coba name sinten? Kula Yovika. Dek Yovika. Nggih. Kini lenggah ning kursi. Oh, Kursi aku. niki. Nggih. No. Ya. Iki ben Coba karo bawa, Nduk. Oh. Hamung. Kamu Lenggah. tunggu. hati. Iya. Ya entul-entulan ngono, Nduk. Pami. Nah. Ya. Apa? Apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei! Ngene iki piye ngene iki Mas? Piye iso bleset? Iki duwojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong Ikhlas. yo undang-undang. Wong jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Duwojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Potong Ya, 500. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomongin nek melih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, Oh, siap iya. wis. Aku wis kadung kalah siji Mas. Ya kalah siji ora apa Mas. Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Duduk. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Dok? Ya, nembang sik. Aduh, Kursine enak pere ketok ya Mas. diajeng Nggih, Kamal. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Nah. Nggih. Mbok Ayo. dudul mumbul. Dhuwur ta? Ha, balik Ndekne. niki sulung. Sat. Oh iya. Ayo kene Kula lenggah. tak nyobi nggih. Jajal. Mendi kursi kok jalan-jalan lho. Izin Mas Akbar, Apa? izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur. Lah terus. Modot. Ah. Wis. Modot lho. Modote asumsine Ya, mergo di belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Ki pane kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Asem, Kowe aja asem. lali. Wae 500. Arep golek bubukane angel. Iso. Kono Nduk, dudulen dulu Nduk. Tidur. Isor. Aja. Oh ngene Nduk. Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Ah iki kena iki apik. Rene Nduk, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora dingenekke lak ora penak. Nah. Wis lenggahno. Wis. Nah. Sik. Nek ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok e. Wis. Kowe muni ndokku. 500. Wong iki Wong iki konsisten. Sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wis, ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Ndokku mosok regane 500.
Ora iso. Sportif kok. Ayo Yop. Oh piye? Niki mboten lenggah malih. Wah. Marahi kene tabel mati. Perkara ndok kayak salah. Lah aku iki. Lah aku ini kok ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Ndokku. Loh, potong lagi. Iya, iya. Mbok. Masa mbok potong? Oh, oh Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Ojo anu, ojo cedak-cedak mambu. Piye mambu pura? Mambu. Kowe iki lho, kaya sik kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Wajah. Malah mbok abake rene kok. Kena waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu ngapa to nduk mesem ki ngono enak Nggih. dadi ketok apa wajamu ketok untung lah ngepenak ketok amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya Karek gusi tok Gusti kok. Selek iki. yen nangel itu Malah sayang ora tulis. Angel Dhuwurke. Ha ha. Ya. Iso. Ha ha. Ya. Ha. Ya. Asik. Mas Akbar. Ha ha. Kasih. Balane. Wong wis penak sih. Balane. Ayo sih, dok. Ha ha. Mas Lutu. Gregele lho. Oh, kono ya padha wae. Metu tenang hidungmu. Ayo Den Akbar, jajal. Piye, jajal. Enak. Enak. Penak. Ayo raimu kecok kecek. Roane ngono aja. Ngenyek. Guyumu ngenyek. Napa? Napa? Kok Ngenyek kowe. gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini lho. Lah angkung. Iya, masuk aku tuh. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer-ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah, terus jare kono. sampean sih. Nggih. Langkung. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Injis. paribasane kira gapura iki, Nduk. Napa? Kang Gapura Mas? mbale desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kludu. Apa ngendok ya kowe ngono ya? Apa kok ngendok toh? Tan Ayo, yo. Tan. Yo. Terus nanti. Tan kenati
Lembah sapa saya? Harata Jumbuh karo kahanan bengi iki ya Ndek sing lintang-lintang tansah sumunar madangi tresnamu lan tresnaku Nggih. saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Kaliboto. Ya, lintang sing nggawa asmara. Pas. Ah, lintang asmara, Mas. Iya, Mas. Janjos Iki. buat. Ingkang dipun Nah, kersakaken niku ngeten iki Mas. heeh. Perpaduan antara gamelan dan musik Betul. yang bisa dipadukan menjadi notasi pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Nggih, nggih, nggih. Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Oh, Sulis. so- Ayo, jumeneng. Ayo seperti Ya, itu, ya, seperti ayo, si ayo. Gumya. Yuk, yuk. Hey, hey. Hoi! Cek, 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 cek. Wah. Saku lek kalau sinden loro ki ra nek percaya. Lah Iya? apa kok ora percaya ki? Lah iki ketemu iki nang Kudus. Hmm. Ketemu iki Yo ning ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sompan papan. sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Nggih. Wong sugih kok ya Den. Adewe kan duwe ya Den ya. Oh, wes. Jane sinden kok buta. Lah nyapa? Anu gak apa. Ngarani aku buta. Gak. Yo Serik ngono karamu. iki lho. Gak, Maden, gak Den. Gak Den. Jajah. Lah iki Sampean iso ngene iki. Pilih Dimas Kluthuk. Mangan kuaci apa mangan poci Mas Kluthuk. yen kon milih, dik, yen kon milih, aku pilih mangan kuaci. Pilih Dimas Kluthuk sing cilik apa sing gedhi Mas Kluthuk. Yen kon milih, dik, yen kon milih, aku pilih sing gedhi. kok milih sing gedhi? Mesti kakeyan gizi. Gisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine Tak asine sapa berarti kan gedeng aja. Lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi. Tak goleki lali aku. Den. Den iki Mas Akbar. iki. Ngaturi pamundutan. Den. Ini Den, kamu sama saya coba. Nah, Mbak. ben dibagi satu-satu. Alah kok yo karo iki. Loh, tak biacok ini, Mak. Wis ngene wae sampean kalih Mbak Deni. Nah. Nah. Lah yo lah mau jare milih sing lemu. Yo kamu sama aku. Lah gak eling Dek wingi. Nyapa satu. Dek wingi bar bubuk bareng. Di streaming lho bojoku ndelok lho. Lho, sampean pas tanggapan ning Anjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bobok ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas mau dempol kayak. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas. Wis ora saeng-aeng, ora sarena-rena. Heeh. Sing baku, piyai kene iki sing penting bahagia. Nang ngono. Sing penting seneng. Ya. Nggih. Tur yo kondur ki Cepet kok. lesare iso njemenake. Bahagia apa ora? Bahagia. Lah kok Jane iki- guyumu ngece ngono. Jane wong itu apa gento genjalak ngono. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per Oh, kan wong wanita lanang- beda to. Kalau wong lanang yo setidaknya yo menghormati ngajeni ora terus Ngono kuwi mari ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandrung ora peduli mledose gunung. Nah, Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak neh to kowe. Klambi teles kenek kringetuk
Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil duk. Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisak duk. Kuwi ngono keri-keri yen dibeda. Tempe garing jenenge apa tuk? Tempe garing jenenge kripik. Dek keripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1.500. Keripik lho artine apa? Lah iya. 1.500. 1.500. Oh iya wis. Iku lek aku muni potong Kok 500. gak keri-keri lah semua keri-keri. Tuku 1.500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelene, Oh iya, pinter. aku nek tak jelasne potong 500 bosok nih. Ngaturi pamundhut ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, Loh, potong. Potong matus e. Lah kudu manajemenmu iki. Masa Wong cara potong dalang, sapa? dalang muni podang kuning kok kotang kuning iki. Lah iya, Kenapa kenapa itu Mas? Dango Akbar? rabi. Heeh ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat, maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. iya. Insyaallah kuwi engko mesti awake nek pengen ngenekne cawe wedok. Iki penak kuncine. Piye carane aku kok wit biyen urung Ah, tau. tak wale. Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 100. 500 ya, Mas. Terus kulhu Kulo. 100. Al-Fatihah kuwi engko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas kuwi engko mesti iso ngenekne wong wedok. Kok nek nganti ra kenek, gawe surat tanah. So tekan surat tanah barang lho. Lah ya engko lak mbok ki ragat lak mesti gelem kanca. Dadak adol surat tanah barang. Lah iki PBB. Ya. Monggo podang kuning apa caping gunung? Ayo. Tapi gunung tak jenglenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ayo. Ya. Kamu sama saya ya, Dek Sulis. Ya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya ya, Dek, ngono wis kuwi awet ya, dhewe wis Mas. romantis, Dek, wis rasa anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu kerenge koyo romantis piye? Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suara. piye? Sampun cuma wis, Mas. Ngono lho. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki kok dalam proses jegleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Oh, coba Berarti diganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Plutuk, Plutuk. kono Mas Klitik. Nggih, Heeh, nggih. dibatasi. Siap, Heeh, siap. Ayo. Endi? Endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu. Gini. Lah wong ale kok ten. Ayo, anu Mbak Sulise, Mas Klitik Kula sih. riyen, Heeh, nggih. heeh. Ayo, jenglengane Mas Klitik. Yo. Mas Klitik siap toh Betul ini, menjenggleng. Bener ini. Ya. Mesake adikku wedok. Ya. Kok yo urung bubuk to nduk ya ini. Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Yo, Mbak Sulis, heeh. Saben Apa sih? bengi nyawa Yeah. Simple. Wah, Nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. Surprise, penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojoku nyari enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo Yo. surprise. Yo. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih door prize. Ya. Aja jenglengane. Ye. Kose. Urung. Iki nyapa? Urung. Urung wayahe ini nyuwun mie. 500. Kose to. Mie iki tegese haus kamu minum. Nah, berarti kategorimu lah aku ngene, mie ini gini. Lah aku ngene kan berarti mie gini. 500. Sayemu Mas berarti. Loh, mau Bu? Oh, Mau Bu? Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Lah janjane kene. Ayo Mbak Dinko. Yen memajang
Dadi Yuk. sing lanang modele kaya mentok lanang. Sing wedok ya kaya mentok wedok. Kene sing wedok wis janur kuning wis wek. Wek. Sing lanang ya wis wek. Anu ya jeglenge gak idak. Kurang elegan. Kaya mentok lanang karo mentok wedok lho. Iya. Sing wedok wis janur kuning wek. Sing lanang ya wis wek. Domongi ya. Ngono ki. Ya ben kan kompak, sing penting kompak kan. Ngono ki nek kompak. Deni. Sing wedok wis wek. Sing lanang ndang wek. Wek mudul stewer kewer. Lah 500. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 pisan wi, 500. Sing kewer kayak mentok lho. Ora. Wes nyapa. Konotasimu Ngono. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. Den. dimarahi jajal Mbak Sulis ayo dicontoh karo Mas Titik. Kalusen ya. Sing halus yo, Mas. Aide kasar. Penak sing kasar. Nah, kuwi lho. Ngene iki lho, mentoki gak iso adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu bulu tuh kirik goblok. Potong. Ora nyapa aku ngomongne kono iso. Yo. Apa? Hei, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin Kita aku kan harus halu. meriayi. Priayi. Ya. Kowe golek kabeh ndodok keturon kabeh. Priayi ngene. Priyayi ngene akhire geletak turu ya. Halus kok. Halus. Kalusen. Ngono. Ora perlu dadak apa wek. Oh. Bleset. Rada kasar ya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, irungmu malah gudi ya. Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jenggleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek sik aja ngroyok kancane. Ndak. Saiki. Lah wong sing lanang wis kaya ucok bakal ngono kok sok. Ngono. Ya. Masya Sis yo gila lah aku malah. Kok karo bojone kok Nikmatono. nikmatono eneke kuwi. Kudu disyukuri. Nggih. Enak iki. Nggih, Bu. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokoke. Gile. Di. Ora tau roh sinden ngene. Ora sinden ngene rokoke terus buater. Ayo. Saya ngerasake artis Sabrata iki. Yo. Yo. Kurang dhuwur. Kurang dur.
Diajeng Nggih, Mas. sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jenggleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kamu ikati. Suaramu kayak trobos rek. Kaya cak bongkek kon iki. Ayo, Mas Tim. Dalange ket mau ming piang. Aku ya tukang patri. Mbok yo piye ngono lho? Lah kok piye? Bukan piye? Yo kene iki omong-omongan. Piang. Apa dulu? Piang. Lah aku bukan genjeng kayak ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jengleng kayak Iya, ngene iki. no. Aku bukan jengleng rono. Bel. Yo. Lho. Masane dikira ora wani ngono. Nang lho. Bosok Ora lah. piak. Yo. Aku jengleng sapa? Aku. Halo. Ditantang lho. Tantang. Ora aja. Ayo jenggleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jenggleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Contohane sik. Wene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho dalang ngene. Mbok koyo ketoprak ngono ya, disicing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Aduh. Sik. Aja dudul. Iki katokmu ki impor iki. Lemutku mesti ning haul-haul. Ayo jajal. Sing gagah. Gagah ngono. Lah. Ah kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, ngek apik iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Ayo jajal kok yo. Ayo. Panas hutan Janjine piye Mas, janjine kepiye? Aja meso-meso, aja mepet-mepet. Sing ngongkon joget iki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak kok dadak bagusi yo. Pengen ro genjlenganku. Langsung jenggleng lho. Kon Tulung dah lho. Mas. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenggleng dan Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sih, dulu dade. Ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye? Es. Nyapa mas? oke. Nyapa? Nek dei. Ben atek krungu tak doh. Nyapa mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Potong 500. Aduh, Masya Allah. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing begagah ini lho, Bos. Sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku dalang wit mau. Loh, jalan linggo terus kok ya mbok naon saya lho. Sik, kayak ana gunungan tengah. Ngono, Kayak gunungan. Ngono. Aku nek wis sing ngene iki malah grup dagelan lho ya. Dagelan. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo, jajal. Oh. Ngono. Yo. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele swira kambon ngono kuwi lho. Panas hutan. panas hutan lengaling sayang Caping Anu, Mas Luduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Kowe apa disiarne radio? Sama siarne apa? Aku siarne masjid kok.
Wes. Oh, kudu alang mbok kon jeleng. Sale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikai. Sing gagah ngono. Dilokne kok Apa nek pocong. njukit Priyayi kok. ya iya apa? Oh, sok. Ganceni. Iku dalang lho. Dalang lho. Dalang kok, tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya tuh saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi orang wedok nginang ini. Aku lu asli awakmu karo wong wedok nek seneng. Matek lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Tukang gambangi to. Ayo terus deh. Oh iso. Nadyan Nadyan wadon sarata Setiane kelakon enum mane banyu bene Ya. Dek jaman berjuang di zaman berjuang berkelingan lanang Katurutan sing yo iyo sinanti-nanti capek gunung tutupan. Lanjut. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora Ayo. ilang gone padha Hey. lara Ya. lapa Hey. Dek jaman berjuang jor kelingan anak biyen tak openi
izin karo aja sini lho. Sampeyan iki bojoku lho. Lah lho. Sampeyan ku ora tak biacok gegermu. Kowe iki yo nek rumangsa bojone ngono kuwi mbok yo ndang priksa. Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangani ngono ya. Miber bojoku iki. Kan turunan doro. Terakhir ya Mas ya. Nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo sepati yo. Yo. Hey. Orang kuat payung Srandale diseret selama angin bentuk Surabaya geger ngungsi neng Madiun Madiun Jakarta dan Cirebon tetap merdeka. ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Ya. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane, Dik? Asmane sinten? Namane? Sakila. Oh, Sakila. Saman kelas berapa, Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh, MI. Awake kaya anakku, Mas. Oh, ngaten nggih, plek ngoten iki. Nggih anak kula ngeten iki gedhi ngeten, gendut ngeten iki anakku. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Yo kan biyen berarti yo Sitok kiwas ora tok tengen. Oh iya. Ha iya rakur. Asli kali boto mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pun di Cahyu. MI mana? Pucung. MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Minpat. Tulungagung. Oh, Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahe mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti Ah, ngono lho. Ora anakmu iki marai mbok kon sekolah Lah, dolanan betul. HP ae. Wah. Tangi turu HP, HP, arep nyekel adus HP. arep maem HP. HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, Bersaderan tapi oke saya kamu. loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi wong anakmu dolan HP lho. Aku ini ngewe contoh, aku ini nun sewu. Piye? Tangi tulis tak kulit duduk HP tapi anakku. Lho. Sebab berarti Tresno. Mergo HP ku juga anakku. Pode mulek. Sing Kene, guyu- kene. Aku Iki- ngomong yang banjol sing guyu ya godhok nyapo. Iki kene. Iki banjol. Pak Aris, kene Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono meneh ndi to? Kok iso? Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa, kalau sampean sekolah? Kelas Sinta. Oh alah, iki Sinta to iki mau. Iya. Oh iya. Tembange apa peling niki? Sik iki kelas 2 iki perlu Kelas dibayar pinten wau apresiasi. MI pinten? MI kelas pinten? Kelas 4, Bos. Kelas 4. Kene Pak dompetku Pak, kene Pak. Wah, Iki ngene iki aku ora ngekeki yo gengsi lho. rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Nanti. Ini Nyapa apa? golek anik sapa? Nanti anu manajemen. Ngono lah mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, duitku ndi, hei? Hari Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan Jol, aku. Jol. Aku nek nembang lah. Jol. Ngene iki aku isin ngene. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi. Ndi duwike? Jol. Heeh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ah, ramening. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek Tasku diwe apresiasi. Ayo nek niki. dhuwit ben semangat. Apresiasi kok Aku semangat. di mau Ngene, itu guys. turu apa. Yo. Sik. Mas Klutuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman sik sekolah, Nduk? Tak. Iya masih. Kamu masih sekolah? Masih. Nah, gitu. Oh kene awakmu Pak aku. Padha sekolah ya. Ya. Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Wah, Terima kasih Om. wah, ya kowe kabeh diwe. Wah. Wong aja bedak-bedak nih. Ya, Terima kasih Om. susuk 75. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni bedak-bedak nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong ndek ngiru tak potong. Ayo pepeleng ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Yuk. Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik ngo perjalanan ngomong nek dene do ngangler-angler ora diuyui raine ora ada pegel aku. Yo. Asline sing ngakon yo kono. Mulai tak celuk gaya turu. Yo, langsung.
Hei. Oh. Podo nindakake asal wis kumandhan wayahe sembahyang ngatoti wajib dawuhe pangeran salat yati jagae agama lima waktu kudu tansah istiqomah lan istiqomah iman luwih sampurna. Ayo Kang. Yo. Subuh duhur lan asar salat saya ningadake tindamu maghrib lan nisa jangkepe prayogan ditambah sehat sunae dosa-dosa iku perintah agama elingono ning donya sedera sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin Yo. besok munggah suwarga. Ha ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Hey. illallah Yo. Muhammadur Rasulullah. Hei. Islam dine tansah dielingke Islam dine padha nindakake Absen kos kumandang wayahe sembahyang ngatoti wajib dawuhe pangeran Hei. salat yati jagae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan istiqomah iman luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat saya ningadake tindamu maghrib lan nisa jangkepe prayogan Yo. iku perintah agama elingono ning donya sedelo sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga. Awak sela gini ada sedikit. Nah, dari Mas Akbar. Ke sini loh.
Kesini yo tak kasih. Ya ngono lho. Kasih. Nggih. Ya. Masuk klinik ya Dawuh, duduk. dawuh, Masuk dawuh. klinik. Sampun tawis Siap. sakinipun paring Siap. lelipur. Siap, siap. Ingkang baku masuk klinik donga napa masuk kluthuk donga napa monggo. Alah, mboten kathah Gus. Nggih, kados pundi? Namung ing pangajap nderek urun dedonga. Ya. Dumateng keluarga agung wonten ing Kalibata. Heeh. Insyaallah ingkang dipun pimpin kalian Mbah Lurah Haji Karnata. Karnoto Heeh. ing samangke menapa ingkang dipun gayuh. Heeh. Insyaallah ridho lan barokahipun saking Gusti Allah. Kinemulan kabagyan kamulyan katentreman sedaya warga agung wonten ing Kalibata. Amin. Masuk Insyaallah kluthuk. Ya. ilang sukerta sengkalaning desa tentrem ayem tur raharja. Masuk kluthuk. Kula mong saged ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ndelok selamat, sing dodol selamat, tangga teparo selamat, yoga selamat, sinden selamat, musisi selamat, tukang son selamat, dalang selamat, dagelan selamat, sedaya pinerangan selamat, berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Insyaallah kupat lepet beten liwat sedaya ndum selamat klepon sakulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Oke Mas ya. Sembah nun, sembah nun, Ya. sembah nun, sembah nun, sembah nun.